Ya. Ayo Tin, apa Tin? Lan apa, Pak? Lah sakarepmu. Ya rasa nggo dialog oke-oke. Lan apa e? Lah ya terserah kowe iki arep apa kok. Apa-apa kok ora entuk. Entuk. Yo nembang sing kepenak apa. Ora usah ndak anggo. Ora usah ndak anggo. Ngono rasa. Kuwi nek tanggapan wae. Nggih, siap. Ya. Niki langgam melen apa sing gayeng? Ayo sing penak-penak langgam bae kowe langgam. Ya. Oh nggih. Enggak. Napa? Apa? Apa? Jenengan ngomong napa? Ora ngomong apa-apa. Oh nggih. Glegeken. Glegeken daharan angin. Oh. Wong karo bojone yoyok mung disuguh lemet. Ki teko telo Mas, ki saka telo Mas, ki saka telo Mas. Tak buka kok ora enak kabeh to iki aku. Ora apa-apa jare ora maem beras dadi iki saka telo Mas, ki saka telo Mas. Ya. Ya. Nek langgam kadung tresna mawon, Pak. Malah pidato. Sinten? Kowe kuwi kadung tresna ya kena. Kene iki apa-apa arep. Kula wedi. Wedi ro sapa? Kalih yang mriki. Yang mriki piye? Ayo iki Mas karang seniman kabeh, penabuhe macocoke teko kabeh. Dwija Laras teko kabeh. Rombongane Putut ki teko kabeh. Nyangga dosa iki. Rombongane Mas Bidi, Mas Bagong rawuh kabeh, Mas Janu. Iki ora sembarangan kowe nek nyuwara kleru, wo kumpati. Mulane niku kok kula Ya ora apa-apa, karang ya sing lagi viral kowe iki mau mayoyoke nganti tepung Mbak Tati ngono ae. Berarti dhek iso nonton streaming. Ya. Channel Diki. Heeh. PG niku napa ta? PG niku napa? DG. Oh, DG. Heeh. DG ini napa? Degleng. Anggi bawa mboten, Pak? Nganggo yo. Rina wangi Sing kagungan dalem kuwi wah suarane jangan ditanya. lagi mbok kan nembang Mustikaning sindel. Lah kok kowe kok aku nembang kuwi? Kowe lagi ngefans Heh? ngefans Yo ngopo nek ngefan? nggih nggih pengen krungu suara Ngefan apane wong suaramu persis wae ora kok. ya apa kudu persis Kesi iki suarane gedhe kok. Rindu. Tadi iki mau ngambil suara. Betapa rindu hatiku. Oh wis mah. Ajare kon ya. Tati hati Kowe rada esek-esek. nggih mangan salak kok esek ya Sak kentose. nggih wong sak kulite barang kok iki Nah, kentos ora iso dimamah ya nekat. tak kira iso dipangan Ngawur. Sidane ya men. tanpa tanpa nindra Kayung yun. kayung yun marang slirane Eno tansah gumawanging netra
temah lara jenenge mikir mau kok ya kepenak ya nok ya tegese piye nyane pepundhenku Pak Sukron ki wis kaya manggih swarga tegese putra-putrane lho putra kakung dialang kabeh kondhang kabeh ya laris kabeh iya ya Mak dalang ini anak-anak iso mayang wis kaya swarga oh iya ya Mak ya anakmu sing lanang di mimi diajari wis pinter nek mung mancing lho calke walesan ngene iki wis semen no iya ayo entene nek jeneng wong mangun bale wisma beda haluan iya sadang kala aku mau bengkerengan ya bengkerengan piye ngepek bojo mbiyen jurusan tari heeh bareng anu saiki ketompo dadi dosen ning jurusan televisi ya media rekam ngono ha ya wis berseberangan duniane oh kadang kala anakku wis pokoke sembuh lah sesuk manut karo pestine ya mbok sikatan sik kono omongane ora waton iki di streaming e trembelane iya iya aku pancen wedi ora melon bojoku ora elon ora ndi ora melu mayang kono emoh aku tak ning omah wae Mas lah tur tak tari ngono kok ora kok kowe anggere teko Bludung mburi krubi Kiki Sapol PP ayo Tin lamat was katon tejane yen Yes.
Jai Pangmuni. Pengendikan saka Mas Cahya. Ha iya men panjenengane sing paring dawuh dhewe. Iya.